Sugeng rawuh Pakde, pripun kabari? Nyo, gawakno tasku wae. Durung bodoh kok salaman. Mekruh jenenge. Ya konsepe ya ora ngono to, De. Sik tak preksone wedhusmu. Wo, cah cilik cangkeme mambu surya. Ketak dasmu. Ora, De. Kuwi mau nglintingi mbako nggo buku sidu. Ora apa-apa, penting ra nggo buku Yasin. Tak kandhani ya, Le. Sesuk nak cewoki nggo banyu, aja nggo kertas. Biasanya aku nggo sak semen kok, Pakde. Wow, mulakno kopete berlarian ke sana kemari dan tertawa. Ngocoke dikurangi ya, Le. Lah pripun to, Pakde? Sawangen, dengkulmu wis lemes. Delongkas lumpuh kowe. Cengire nak ngelokke kok bener. Ngumbar aib kowe. Titenono platok ndasmu. Piye, balenono ketak dasmu. Pangapunten, Pakde. Pangapunten. Di Sumadi, Nggih, pripun, Pakde? iki wedhusmu enek sing wis krasa. Sesuk narem gak luangan. Ukurane semeter medun. Ampun kesupen dicepaki AC kalih TV 32 in sak PS kalih kamar mandi dalam sing enten showere. Ra normal kowe. Anggitmu penjarane koruptor. Yo, ambunen cangkemmu. Mambu surya ora? Sanes Pakde, niki mambu loji songo-songo. Jarine kowe ndek tantangan. Tantangan pripun nggih Pakde? Tantangan sing cacahe 3 kuwi lho. Basa Inggrise tantangan apa? Pangapunten, kula mboten ngertos maksude sampean. Rene melu aku. Lah iki lho sing tak maksud tantangan mau. Bajingo garing ngomong celeng ndak ngomong basa Inggrise tantangan. Rai-rai sambel tok we, so Inggris kowe.